Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para adim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Haji Masrur Masyhudin SPD ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula catung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Haji Wardo SPD ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula catung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Al Ustad Irsyadul Ibad SPD ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Al Ustad Nu'annas ugi dumateng Al Ustad Komar. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustad Abdul Haris Fadoli ugi dumateng panjenenganipun Al Ustad Fatur Rahman. Wabil akhos dumateng Al Ustad Taif ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula catung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para ibu nyai ingkang boten waget dalem sabat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kang dahake hormatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Banyumudal. Wabil akhos dumateng Bapak Kepala Desa atau yang mewakili saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kende, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Banyumudal. Mugi-mugi berkah pangkat ndadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara Bapak Gianto dan seluruh warga RT 7 RW 7 Mushola Miftahul Huda, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitianya yang kontribusinya luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, diparingi ahlul ibadah lan diparingi istiqomah. Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Banyumudal, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama Banyumudal, keluarga besar GP Ansor Rencang Banser Denwatser Garfa lan sedaya Ibnu IPP ingkang kula banggaaken. Mboten supaya jamaah Maulid sing tudura ingkang kula hormati, para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, rizki ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang nembe mawon kudangan ngadeg ora keduman jajan, ora keduman panggonan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing ngadeg muga-muga imane jejeg, sing langgang gliasa sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang
ilang riange, sing wudunan ilang wudune, sing lara mata ilang larane. Paringi sehat wal afiah, diparingi hiroh semangat ibadah Allahumma. Para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Gusti Allah ngendikaaken pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa barok kaya gue nyong direwangi jenengan merewangi kahok nyong seneng. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu dan saka langit gawa barok. Nyong saleh niki krungu pas nyong manjing munggah maring panggung ana bapak-bapak ngucap kayak nanggap mumpuni malah udan. Ketara ke ketua panitiane kelalin orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake paniti. Udan ora udan kabeh urusane Gusti. Manusia diparingi udan hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Sing kenging toyane grimis udan mangke niki insyaallah sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Sedaya dosane melu blobor. Amin Allahumma. Niki jenengan ngaose kali ngadeg ikhlas. Sing kali lenggah nggih ikhlas. Mangke niki kudanan ikhlas. Pancen ikhlas niku ngamal sing paling berat. Sampai-sampai setan goda wong ikhlas kue ora kuat. Mulane wong angger ikhlas ganjarane paling banyak. Mula nek ikhlas kok digambaraken wujude ana bentuk. Ikhlas niku digambaraken emas. Tapi ikhlas niku adalah emas murni. Emas soale emas niku warnanya kuning, tapi tidak setiap yang kuning niku emas. Ajeng guyu dhisik kini ceramah serius banget ki. Tegulang halo. Subhanallah, nggone ngaji kayak piknik tamasya ya Bu ya. Jenengan ora keduman panggonan pada ngadeg pating cerongo kayak rasane kaya tontonan. Tekan buri kana. Assalamualaikum. Ngisor rambutan halo. Ya Allah, niku tiang listrik tiang pundi? Tiang mriki. Pantesan wis temanjep kawi pinginan kono ya Bu ya. Jebul arep melu ngaji. Sinang ngisor rambutan nggih kudu dicek kodam nggih. Soale angger ngaji rada kadowen apa malih nang ngisor wit mendung-mendung kae iki ngantuk kan ra kewenangan Bu. Yang belakang sana halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack mboten? Jenengan nyara pada keduman snack. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Ora keduman snack ya ikhlas. Ikhlas niku digambaraken emas murni. Emas niku kuning, tapi tidak setiap yang kuning niku emas. Soale mungkin bisa jadi kuning-kuning niku tahu. Nang arep bebek, banter, salah. Kuning-kuning niku tahu. Tahune kene warnane apa? Kuning. Ya kowe pada bae.
Yang namanya ikhlas niku digambaraken emas, tapi emas murni. Emas murni niku emas sing dereng mlebu maring toko emas. Panitia sing gelange nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong. Kalunge dawane tekan budel. Maaf, nek emas sing teng toko-toko niku emas sing pun boten murni. Merga napa pun kecampuran logam, mpun kecampuran timah, mpun kecampur kuningan, mpun kecampur kadmium, sudah kecampur titanium. Mbak ini manggut-manggut kayak ngerti-ngerti ya titanium. Titanium niku logam ringan, mulane nek wis mlebu maring toko emas niku pun kecampur warni-warni. Lah ikhlas niku dudu emas sing nang pinggiran toko, tapi ikhlas niku adalah emas murni, emas tulen sing dereng kecampur nopo-nopo. Mulane wong ikhlas niku jan ngamal sing paling berat. Setan goda pun nganti ora kuat. Mulane Imam Al-Ghazali sampai ngendikaaken bab masalah wong ikhlas niku, halakan nasu kulluhum ilal ulama. Pilih ternyata kabeh menungsa urip nang alam dunya niki bakal sirna. Sirna niku cara kene apa ya? Ilang ya wis nang direwangi dengan jenis suwe nanti jam pira? Jam 6 sore sit nonton ngitung niki munggah jam 2 lebih 10 menit, berarti mandape jam 6 ngajine 3 jam setengah. Subhanallah, ya jenenge wis bune ngundang ora pengertian karo ngaji nifas. Nangge kenanya lagi nifas ibu niki ngapunten Gusti Allah sambut maringi ujian. Jebule pancen kula niki kawit cilik mpun ceramah kawit umur 8 tahun kelas 3 SD ngantos dumugi sakmenika alhamdulillah. Pancen kula niki diparingi metabolisme anugerah nikmat, metabolismene kuat. Jebule kula wingi pas 6 bulan gene nembe nikah, pas ngapurane ya menang-menang wis bojo gitu. Durung ngerti dadi tak wae ngerti wong iki kan pada kondangan. Yen ora undang sampean pancen nang kuatir ngundang wong banyu mudal diundang hajatan ngentek-entek nang mana rek. Guyonan. Tapi jenengan ngertos nek kula mpun nikah. Oh ya Allah, ngertos teng pundi? Oh nang TikTok barang ya Allah. Dados jenengan nggone kondangan online nggih Bu nggih. Mungkin borong gawe geden-gedenan kaya wingi iki jenengan ora balik modal babar blas. Yakin temenan. Guyonan. Enjing nek jenengan kagungan hajat, entah hajat alit, entah hajat ageng, aja diniatna nggo golek batri. Tapi nek barang gawe niate ikramud dhaif. Saya ulang, ikramud dhaif, memuliakan tamu. Soalnya nek barang gawe hajatan niate nggo golek batri, barang gawe malah stres. Modal utang bang ora batri ora mumet gue. Lah senajan wingi hajatan gedhen kados nika wingi kok kula pancen ora balik modal, tapi bar nikah nembe sebulan alhamdulillah terus bati bisa meteng. Ning ternyata kandungane kula wingi nembe kawan sasi, ternyata niki janin dereng kersa diemong. Karena memang salah satu gawe faktor saking seringnya ngisi jadwal pengajian ya alhamdulillah pancen kayaknya resikonya dadi wong ayu. Nah, dengan dina ngaji langkah ini alhamdulillah Bu, ning jebule
Gusti Allah maringi teguran juga kali kula badane kula sehat ning jebule niki pengaruh teng janin kandungan jebule bayine nembe kawan sasi langkung dereng kersa bimong ning karena memang gone basa Cilacap niku kelurun Bu sami kali mriki mesti seneng pancen madan-madan keguguran panci ning senajan kula keguguran nanging boten nonton ciri-ciri keguguran memang alhamdulillah karena memang metabolisme kula kuat kula keguguran ning boten krasa jebule bareng dicek bolak-balik memang boten nonton detak jantungnya niki bayi memang pas akhirnya dari beberapa klinik menganjurkan harus segera dikeluarkan soalnya mbok ngantos dados permasalahan berkelanjutan lah ternyata bareng teng griya sakit ingkang direkomendasikan rumah sakit ingkang yang harus ternama soalnya mboten pakai operasi karena pun kawan sasi wis mandan bentuk ora mumandan pancen wis bentuk mumpun kawan sasi langkung harus dikeluarkan lewat dalane kan ana dalane ya Bu ya. Wong ana dalane akon metu normal senajan dereng wayahe, dereng HPL. Jebule karena memang ngapunten sangat dereng wayahe harus dikontraksi buatan utawi diinduksi cara basa umume dipacu. Lah kontraksi buatan niku jebule 2 kali lipat rasa sakite wong kontraksi normal. Rasane ora karo-kon tek kowe ngerti ya Banser ya. Wetenge mulus. Oke, kita kowe ngerti ya. Sang ganteng-gantenge Banser kayak iki ora mungkin kuat ngrasana wong babaran ya Bu ya. Mulane sembarangan karo wadon aja. Ya Bu ya. Oh ya tepuk tangan dulu ora apa-apa. Mulane wong lanang aja pada nyepelekna wong wadon lagi meteng etok berekasa nggih Bu. Ana wong meteng kowe modele ngidam jaluke warna-warna yalah mendung maning nggih Bu. Grimis maning. Lah iki boten-boten iya jenengan nang jero tarup layos ora kudanan. Mangke nek kirane kok udan temenanan sing ngasta payung-payunge diagem nggih. Sing kirane mboten ngasta payung mados lokasi sing sekeco. Nyong ya ora ngerti sekecone nang endi wong nang alas iki ya Bu ya. Nek ngajine nang alas kayak iki lha ana cecek barang pati ngrantung. Temen ya. Cecek waya umuran sampeyan iki angger dioseng ya enak banget. Disanten campuri krewedan ya enak banget ya Bu ya. Ya Allah, jan nikmate dadi wong simadu ya. Anu ngajine nganti jam 6. Ya kur takon tok Nyong. Lanjut paning teken apa miki? Ah, meteng ya Allah. Agi meteng etok berekasa babarane taruhane nyawa ya Allah mulane wingi pas bojone Nyong melu ngrewangi ngeden udan temenanan nggih payunge diasta monggo nggih sing beto putralit mados lokasi sing sakeca monggo kula nggih mboten pirsa sakecane teng pundi sawetawis niki teng TPK napa teng musala TPK niki nggih teng TPK ne Miftahul Huda panitia nun sewu kula paringi pirsa mlebet teng ruangan mawon kersane mboten kejawuhan monggo ngasta payung kali nyambut jawah kanthi mau selawat nggih Bu nggih sallu ala nabi Muhammad ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawat Allah ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawat
badru alaina fahtafat minhul buduru misla husni mara'aina qattu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa khabi anta misbahus suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habibi ya arusal ya muayyad ya mumajad ya imamal qiblat aidi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika sallu ala Nabi Muhammad singing kenging toyane Jawa nganti deleweran banyune blopor celake mudah-mudahan dadi melu blopor dosane khususnya sing sami mboten putra alit Bu saestu ampun maksa nggih jenengan saestu mados lokasi sing sakeca utawi badhe kondur nggih mboten napa-napa monggo jenengan kondur mangke kula ya melu bali nggih sing kenging toyane Jawa insyaallah sedaya penyakite diangkat karo Gusti Allah. Hujan niki dadosaken makmure banyu modal, makmur dunya akhirat Allahumma. Niki jan jawah-jawan kados niki ikhlas. Ki kudune lebar salat zuhur, wayahe qoilulah. Qoilulah niku istirahat ngaso leyeh-leyeh. Lan jenengan rawuh wonten mriki kudanan saestu ikhlas. Berarti antara sing jagong karo sing ngadeg rekasa sing jagung apa sing ngadeg? Sing ngadeg. Berarti ganjarane lebih gede sing jagung apa sing ngadeg? Arep ngadeg apa ora ibune? Mboten lenggah mawon, ora gelem ganjaran sing gede pancen. Niki karena semangat sawetawis ngapunten menawi sing wingking kok mboten saged melihat merongosnya saya. Sawetawis kula nyuwun pangapunten karena memang posisi keadaannya darurat nggih Bu nggih. Senajan ora bisa melihat rainya saya, yang terpenting kan suaranya jelas. Ngaten nggih, saling memaklumi amargi panjenengan niki Jawa dados ngapunten sangat menawi payung sing teng ajeng niki nutupi panjenengan, tapi Pak insyaallah senajan ki nyong esi nifas barang nggih Bu ya, nyong sing atek belajar karo mlaku. Amin matur nuwun ini Sartina. Sartina dora jere cepet sehat, amin matur nuwun sanget. Matur malih cepet sehat dan cepet isi maning yang kok kita atur maning. Karena nyo rencana nang esuk anake 12 Bu. Kengko bar-barane iki angger wis rampungan nifas arep langsung tegeber nggih Bu. Den anake 12 temenanan. Ya diamini. Ya anake 12 nganti bojone ra kok berkatokan. Niki nggih grup rebana saya sawer dulu monggo. Soale ngiringi nyo nganti jam pira mau?
jam 6 maghrib. Subhanallah, berarti salat asar 6:30. Oh, modele wong alas panjen kayak gue. Angger ngaji jan. Salate kene engko tak takonke. Mriki manjing maghrib jam pinten? 5:30. 5:30 niki pun biasane takriman nggih. Terus adzan pun manjing. Oke, tenggene hadis dijelasaken sahabat tanglet ayyul amali ahabbu ilallah. Duh Gusti Kanjeng Nabi, ngamal nopo sing paling ditresnani Gusti Allah? Jeneng Nabi mangsuli, ngamal ingkang paling ditresnani Gusti Allah salah satunggale adalah as-sholatu ala waqtiha, salat pada waktunya. Ning jenengan ngartekaken hadis niki aja leterlek, ampun saklek. Sing dimaksud salat pada waktunya niku ora dumeh lagi matun nang sawah krungu adzan langsung bek sujud nang kono kuwi ora. Agi nderes cemantel nang wit kelapa krungu adzan salate karo cemantel nang wit kelapa ya ora. Tapi sing dimaksud salat pada waktunya niku salat yang tidak sampai dikodok salate. Contoh, manjing maghrib 5:30, jenengan kok salat asare jam gangsal niku tesi dimaksud salat pada waktunya. Mergo nggone salat asar orang ngliwati waktu salat asare entek. Dados nek jenengan kok ngajine rampung pragade jam 6 kuwi ora termasuk sing amal paling dicintai Gusti Allah keliwatan gone salat ngasar kayak panitia cuma wis mbayari sekarepe dewek. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, lancar, manfaat, maslahah, nggawa barokah. Amin Allahumma. Mpun terang maning. Jujur bae ya panitia, Pak Kiai, alhamdulillah kula niku pancen gadah kemampuan saged ngendhek udan. Ngene gue aja ngenyek. Ki nyong ngomong temenanan, ngene gue aja ngece ya. Tekulang sebisan maning nggih. Nyong jane iki duwe kemampuan bisa ngendhek udan. Cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen, udan ora udan, kabeh mau paringane Gusti. Mudah-mudahan Jawa sing beto manfaat kabeh. Amin Allahumma. Lanjut. Shallu ala Nabi Muhammad. Imam Al-Ghazali ngendikaaken pilih ternyata halakan nasu kulluhum ilal ulama. Kabeh menungso urip nang alam dunya bakale sirna. Sirna mau cara kene apa? Ilang. Tak ulang maning yang direwangi nggih. Kabeh menungsa urip nang alam dunya niki bakale ical. Karo kiai ora basa. Oh payung, je anu tanggane Nini Sartina, tolong ya gue ya. Bakayu terima ya. Tolong payungnya diingkup nandingin ya Bu ya. Nah. Jenenge wetenge kita jaga. Men gone guya aja nemen banget. Weru bakayu terima. Kelambine abang jilbab ijo kaya weru strawberry. Ya kecut-kecut mandan wangi ora apa-apa ya stroberi ya Bu ya. Apik nemen yakin kelambine jenengan yo terima. Kelambine abang jilbab ijo kaya stroberi. Untung ke bayine nyong wis mbabar. Dadi ngrasane wong esi sah-sah bae ki nyong. Nek kaki meteng kan jarene ora pareng ngrasani wong ya Bu ya. Jangankan ngerasani wong ngomong elek be ora pareng pada karo kene. Istrinya lagi hamil, suaminya pun boten pareng sembarangan mateni kewan. Sami kali mriki.
Dadi angger bojone lagi meteng, sing lanang ora pareng mateni kewan. Nembak manuk ora ule, tapi ngemek manuk ule. Aja salah paham. Ke lagi cerita manuk sing ana matane. Ngaji pikirane ngana-ngana. Istrinya lagi hamil, suaminya nggak boleh sembarangan matine kewan. Nyetrum belut ora uli, tapi ngemek belut. Pinter sampean, ngapa nanggap nyong? Niki bukan hanya sekedar mitos. Jebule niku teng kitab namanya Tafsir Sawi niku pun diriwayataken. Biyen Pak anu ngajene nganti jam 6 sore kan? Ya mung takon drok. Biyen bapaknya Firaun namanya Mus'ab. Bapaknya Firaun namanya Mus'ab kuwi duwe istri. Ternyata istrinya Mus'ab kuwi wong wadon. Ya iyalah. Ya lagi ngecek jenengan fokus apa ora. Jebule istrinya Mus'ab nganti puluhan tahun ora meteng-meteng. Akhirnya Mus'ab bapake Firaun kuwi angger weruh wong wadon meteng mesti ngrasani. Wong wadon meteng bae. Nginem bae babar wis meteng maning. Ki angger wong wadon angger gampang metengane iki ciri-ciri ki dibalangi sempak tok meteng ki wong. Wis saben-saben angger ana wong wadon meteng dirasani. Anehnya, nggone dengki ku ora mung karo wong wadon meteng. Anak kewan meteng niku mesti disiksa saking dengkine Mus'ab gara-gara bojo wadon ra meteng-meteng. Dheweke niku peternak sapi, wong sugih bapake Firaun. Wong sapine niku jumlahe teng peternakan nganti atusan. Jebule pikirane wong normal niku nek sapine meteng kudune sing duwe sapi seneng. Lah sapine meteng Mus'ab jengkel. Sapine diantemi diamuki sebloki. Sapi meteng boy. Oh sit nyong ora kayak gue model kon jejeg kayak gini. Kelalen Bu. Nyong wis domongi nang biunge nyong. Jarene angger bar babarna senajan ke bayine ora gelem timong ya jagong sing jejeg, ngadeg sing jejeg. Nah kelalen bae nyong kok Bu. Jane dokter bojone nyong yang ngeling nang panggung aja lenjeh-lenjeh. Tapi nanang ora lenjeh ora lihake. Kelalen ora li kayak gue model kon jejeg kayak iki Bu. Jare angger bar babaran ora uli nginum cendol dawet. Saya angger duwe bayi kok nginum dawet. Dawet niku kan santene santen mentah, dawete sekangketan. Dados niki jare angger dinum karo wong nembe babaran, bayine bisa kena sawan ombak. Sawan ombak niku ngapunten bayine malah terus muntah-muntah, njur berujung nyawane ilang bablas. Niku cara wong Cilacap. Nyong wingi diomongi werna-werna banget ora limangan cecek mateng. Nangka. Terus ora pareng mangan timun, apa maning ngesi duwe bayi lagi nyusoni. Jarang ngger lagi nyusoni bayi mangan timun, maaf bayine mencret. Lagi pada nyong nembe babaran bayine langka. Nyong wingi bar mangan timun takon karo bojoku, "Mas mencret apa ora?" Jebule jane ngurus anak kuwi ora repot, lebih repot ngurus anak mertua. Wis lanjut maning. Salu ala Nabi Muhammad. Sapi meteng bae. Mus'ab gue bapake Firaun weruh sapine meteng jengkel. Sapine sebloki. Sapi meteng bae, majikane meteng-meteng kok. Ana sapi ku bela-bela meteng. Lah ternyata sapine sing meteng disebloki niku wau kersane Gusti Allah dirahmati bisa ngomong kaya dene menungsa. Sapine ngucap, Mus'ab, iya nyong pancen mung sekedar sapi, iya nyong pancen kewan, tapi dina iki aku lagi meteng disampluki karo sampean, ikhlas aku nggone didolimi.
Tapi dina kiye Gusti Allah maringi rahmat maring aku kon bisa ngomong kaya dene sampean. Maka mumpung aku bisa ngucap, aku tak ngomong karo sampean. Nyong ikhlas gone diantemi, tapi aku ndonga ngesuk bojomu tetep bisa meteng. Tapi anakmu sing dikandung nang bojomu terbuat dari sudut pojokane neraka. Begitu kata Sapi yang disampaikan oleh Mumpuni. Ki ben jelas, mbok sampean malah ngarani nyong Sapi ini kan repot. Jebule Sapine niku pancen ngucap, ngesuk bojomu tetep bisa meteng Mus'ab. Tapi anakmu terbuat dari sudut pojokane neraka. Apa jawaban Mus'ab bapake Firaun? Ya ora apa-apa kang pojoke neraka, sing penting bojoku meteng. Berarti pancen dasare bapake Firaun kuwi wong ngeyele luar biasa plus nyengiti. Wis ngantemi Sapine be ngucap donga model begitu kok jawabane ora apa-apa sing penting bojoku meteng. Pada anaknya terbuat dari sudut neraka. Ternyata diijabah nang Gusti Allah. Pancen bojone Mus'ab setelah Mus'ab ngantemi Sapi tekan ngomah, Mus'ab perlu bojone ke mandan nafsu ana syahwat. Tapi maaf ngapunten, bagi wong yang enggak beriman ya ora ngerti kitab Fathul Izar. Nek kita niki kan wong Nahdlatul Ulama kepingin bener-bener duwe anak soleh-solehah nganti dina diatur dina Setu Ahad sakwetawis aja campur dingin karo bojo. Lah bapake Firaun ya ke Mus'ab ya ora ngerti dina kepingin agi nafsu weruh bojone mbuteng-teng blengadan duhur panase kaya luar biasa ngentak-ngentak mau lagi kepingin ya langsung celingkrik baik. Celingkrik barang rapi yang dadi tambah cerdas pancen kok. Ki celingkrik nemu bahasa nang endi? Setelah gue Mus'ab dan istrinya melakukan ya celingkrik kan vulgar banget kayak gue ya ki nganggo bahasa mandan ambigu. Setelah suami istri niku Mus'ab melakukan ternyata sing wadon beberapa bulan kemudian temenan bisa meteng sesuai ijabah Gusti Allah dongane Sapi. Tapi ternyata nggone meteng nembe 8 wulan si Mus'ab bapake Firaun terlanjur mati alias nek bapane Firaun modar ora apa-apa. Jebule nembe 8 bulan si bapake Firaun ya ke Mus'ab mati. Akhirnya istrinya melahirkan tanpa didampingi suami, lahir bayi lanang jenis kelamine niku cikal bakale Firaun niku. Tapi jebule mamane Firaun maringi nama kepada Firaun niku bukan nama asli Firaun niku. Nama asli saking mamane Walid. Go Firaun namanya Walid. Walid niki nama sing sae. Tapi jebule ternyata si Walid niki ora sesuai karo jenenge. Mergo sumpah serapahe Sapi sih kelakuane bapane. Walid niki nakale luar biasa. Dadi jebule pertumbuhannya pun beda karo bayi liyane seumurane. Bayi seumurane lagi belajar berangkang dheweke wis mlayu jagung karo ungkang-ungkang. Lane nembe belajar mangan gedang dheweke mangan sembarang. Nganti saking nakale anak pitike tanggane samber entoke tanggane ilang kabeh mesti nggone golek jaluk tempuh maring mamane Firaun kuwi mamane Walid. Akhire mamane Walid ngucap, "Wala cah bocah. Jenengmu ki apik, Lid. Aku maringi asma maring kowe betek jenengi jeneng sing apik tapi kelakuanmu kok ora pas karo jenengmu. Mbok ya dadi bocah nek diomongi sing manut. Aku nggone ngomongi lambe Setu Manggari Semerang Lid Walid." Bocah jawab, "Mak, ora usah ikut campur karo urusanku. Ana aunul syahwati, nyong bisa ngatur nafsune nyong dewek." Mamane jengkel bocah jawali terus. Akhirnya mamane ngucap, "Oh kaya gue nek diomongi ora gelem manut. Angger kaya carane ora tak panggil Walid maning gue. Tak panggil Aun sekalian." Akhirnya kena sumpahi Sapi gara-gara kelakuannya bapane, gara kena sumpahi mamane. Inilah kenapa dianjurkan seorang ibu sejengkel apapun karo anake mboten pareng ngucap sing awon. Mbok nganti pas lagi ngucap barang awon karo putrane ana malaikat liwat.
ana wali liwat melu ngamini dongane mamane kan melas anake. Mulane nang kitab Adzkarun Nawawi dijelaskan kufur niku salah satunggale melalaikan nikmat Allah dengan cara ngelek-elek menjelek-jelekan nasab baik saking dhuwur utawi tekan ngisor. Kadang-kadang kena wong tua ora sengaja ngucap maring anake, "Iya Allah, bocah kayu banget ya." Anake sapa? Apa kelalen gone gawe? Wong anak-anake dhewe kok anake sapa? Mulane sampai dijelasna jangankan wong tua lagi ngalem anake, wong maringi asma karo anake besing kudu pas, kudu ana makna sing apik supaya nopo anake pun sakelakuane ya sing apik. Ning diimbangi karo didikan, wis didikan wong tuane kudu seneng tirakat. Ana sing parah wong tua ngucap paring anake, "Oh bocah pelit persis kaya mbahmu." Niki jare kitab Adzkarun Nawawi termasuk kufur, melalaikan nikmat Allah karena wis termasuk ngelek-elek nasab. Lah terus anu jengkel aku gemes banget karo anakku dhewek. Kowe nggerudu anake wong wis lebokna kandang macan nang nyong. Anake dhewek soalé mumpuni. Sejengkel apapun nek lagi nesu mending ngucap sing apik. Senajan karo untune gathik, bocah soleh. Bocah pinter nggih, pinter ngaji, pinter sekolah. Ora masalah. Untune karo gatik pun sing penting dongane apik. Soale wis kebukten bapane Firaun kelakuane elek, kena sumpahe sapi, nikilah sing akhire nang Jawa kenapa kita nek istri lagi hamil suaminya mboten pareng sembarangan mateni kewan. Sampai-sampai seorang ibu ngucap apapun karo putrane kudu dijaga. Lah Walid niki semakin nakal. Akhirnya bareng wis remaja menang judi, sugih-sugih dadi raja, piyambake ora tahu pernah meriang sama sekali. Dadi Walid kawit lahir nganti tekan sirna musnaih niku jebule ora pernah sakit sama sekali babar plodas. Ya jenengan kok bar kudanen pilek niku wajar, berarti menungsa. Jenengan kok maaf sing kagungan penyakit rada berat, stroke, jantung, koroner, diabetes sak panunggalane wajar, berarti diparing ujian kon perek karo Gusti. Tapi nek ana wong kok ora pernah meriang sama sekali, nyong malah curiga jangan-jangan turunane Walid kowe, Bu. Lah karena dheweke wis sugih ora pernah meriang, merasa dirinya jadi Tuhan. Akhirnya Walid niki mengubah namanya dari Walid jadi Fir'aun. Fir artine melayu, aun niku artine syahwat. Dadi Fir'aun kuwi artine wong sing seneng nuruti nafsu, nguber syahwat. Sing akhire matine Fir'aun pun dengan cara asor derajate luar biasa gara-gara biyen bapane pernah dolim karo kewan. Bayangkan nang Jawa kene berarti kan adate indah nemen nganggo dasar mateni kewan pas istri lagi meteng dilarang karena ternyata maring kewan bae ora pareng gawe dolim. Apa maning karo sepadaning menungsa sing jelas-jelas bisa ngomong, bisa ngendikan, duwe perasaan, duwe akal. Mulane niki kita belajar omong sa omong kudu dijaga. Karena kalau pedang mengenai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi bila lisan melukai hati, kemana obat hendak dicari? Tepuk tangan dulu dong. Gue ngomong kayak gue mikir angil gue. Mulane bayarane larang. Ya mbung nang kene diamplopi aparane burung cethrak. Jaga lesan taruhane iman nang kitab Al-Adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari, mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Durung bisa ngomong sing sae lebih bacik men niki dalam rangka mempererat tali silaturahim, meningkatkan keimanan. Kita hidup bertetangga paling susah kuwi jaga lesan, nggih mboten? Akeh
wong sedulurane bubrah hanya gara-gara omong sak omong sing ora dijaga. Leres. Sampai anak tanggane nyong hanya gara-gara padu tukaran masalah godhong kleang. Tahu kleang enggak? Iya. Kleang niku godhong garing. Godhong kliang. Cara mriki napa? Kliang. Kliang. Bahasane mandan mirip-mirip Portugal kene ya. Kliang. Cara Cilacap kleang. Hanya gara-gara kliang wit pelem tanahe nanggone tanahe dewek wite, tapi kok ternyata kliange nganti are nggone tanggane nggone sip. Adzan asar apa ya? Dereng kupingnya ora budek ya. Maksudnya nyong takon kan bener kan adzan asar. Adzan asar kita break sekedap, maka adzane cekapan lanjut ngaos malih ke Yusartina. Mbak kayu strawberry. Kita ngatakan adzan asar rumen. Salu ala Nabi Muhammad. Lagi Sartin naik ke pojok enggak? Sartin naik ke pojok. Mana. Ini cocoknya kon minggir. Awas Bi dia lewat. Di Sartin naik ke pojok. Apa sih kau pikir dulu? Video endi, video siapa? Ini kali kamu mau pikir, kalau mau video. Oh, on asli foto fokusnya kok. Oh, sih. Arbi. Sekarang kok bahannya ngarep ini pala sih aku udah gede. Kita gini lagi 3 kilo sih ya. Tapi kalau pernah kalau betul. Sama asisten pikiran orang anak manajer. Oh itu. Masih bikin nyap amplop napa kok udah nang. Iya. Tipis. Amplop udah ada. Iya, apa ya banyak dengan. Ya terkadang itu ya, kok udah kudu lagi. Cuma karena kesana bilingan sampai bekerja. Yanti. Alkohol ya. Iki merwong kan. Iya. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya tesih kaparingan umur ngantos dumugi asar menika. Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah. Ngaos dinten menika sing beta manfaat maslahah. Amin Allahumma. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Salatnya wajib, ngajinya wajib, jalanaken wajib tapi nyepelekna wajib niku ya salah, niku dosa. Pramila niki kanampun adzan asar, panjenengan monggo sami niat salat asar teng sakjroning manah, teng sakjroning ati supaya mangke tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Kangge sing boten udzur ingkang suci monggo sami niat salat asar teng sakjroning ati, monggo.
mangke lebar salat lebar pengaosan dugi dalem lenggah sekedap njur panjan bersih-bersih langsung melaksanakan salat asarnya niki supaya mboten diwastani nyepelekaken hal wajib. Mudah-mudahan lungguh kula panjenengan sedaya dinten menika sedaya dosa-dosanipun dipun ampura kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Niki lanjut terus munggah jam loro mudune jam 6 berarti ngajine 4 jam. Subhanallah onten teng mriki Kiai ceramah 4 jam onten Kiai sinten niku mumpuni kula nyong ora pengertian karo wong nifas masa pengajian ngene 4 jam mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Iki tekan apa ya? Oh iya, Bilal pedang mengenai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi bila lisan melukai hati kemana obat ndak dicari. Soale akeh nyawa melayang hanya gara-gara ora bisa jaga lisan sampai hidup bertetangga nganti tahunan ratakon-takonan nang dalan kepapasan plengos-plengosan hanya gara-gara tukaran ana wong nang kene kei gue onten mangkat wonge mangkat kerudungnya warna apa? Warna ireng. Aduh sekang Cilacap tekan kene nyong diarani sing lakoni. Ya Allah, nembe anake pengajian melabuhnya ini nggo tumbal. Jaga lesan kita ruane iman, mulane nek durung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng cara mriki napa? Mendel cara Cilacap silent bliss. Cilacap wong barat urung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng kue lebih apik ketimbang ngomong sing elek. Sidik-sidik ra ketara suwe-suwe dadi cetha kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina dosa lantaran omongan lantaran kuping lan mata kadang-kadang ra kerasa mergo kabeh wis kulina. Yo wis disawer nyambet gawe Maulana ya sami' du'ana Maulana ya sami' du'ana birahmatika ya Rabbi la taqtana birahmatika ya Rabbi la taqtana Maulana ya salawat du'ana Maulana ya sami' du'ana birahmatika ya Rabbi la taqtana birahmatika ya Rabbi la taqtana sing ati-ati kelawan waspada menawa sira ngobrol karo kanca ngrasani tangga ngocah alane liya kadang ra rumangsa awake gawe dosa asik omong-omong karo ngrasani wong nganti ra sadar amale banjur kecolong mula ayo durung telat enggal padha taubat
tinimbang ana akhirat sira padha kena azab mung merga dosa sepele kang ora dirasakake nanging gedhe akibate merga salahe dhewe Maulana ya Maulana sinami sholawat Maulana Maulana ya Maulana ya Sami'u du'ana abi rahmatika ya Rabbi la taqurana bi rahmatika ya Rabbi la taqurana. Sallu ala Nabi Muhammad. Mboten sios udan, Bu. Nyong kan mau wis ngomong. Ora sombong iki nyong kan ngomong. Nyong bisa ngendek udan, cuma ra kepenak karo Gusti Allah. Bareng disawer ini tambah banter ya. Sawer morning dideleng dingin nyong gone nyawer pire. Kelasnya nyong nyawer 100 ya pantes. Mung gaje Pak Lurah sebulan kur amplopku sepangku begede amplopku. Salam ala Nabi Muhammad. Jagale santaruane iman. Maka kangge njaga tali silaturahim, belajar ngendikan sing sae. Kirane urung bisa ngomong sing apik luwih becik meneng kana meneng kuwi luwih apik ketimbang ngomong elek. Ngerti-ngerti anake tanggane puluhan tahun durung payu rabi liwat dirasani perawan tua. Bareng wis uli jodoh lagi hajatan barang gawe kondangan karo ngrasani. Elah. Jarene kuliahe tekan sarjana. Bareng rabi entuke santri mung kedadar-gedodor sarungan tok. Lagi hidup bahagiane bangun keluarga baru tanggane si julid bae. Alah puluhan tahun bocor meteng-meteng ketara ge sing lanang ora urip. Nang Indonesia pancen lambene lambe tropis ki lambe sing angger perlu apa be lambene ngenyis. Bareng wis usaha suami istri ikhtiar medis, ikhtiar doa, promil, program kehamilan. Bareng wis puluhan tahun bisa meteng duwe anak, bayine lair kita sakuran puputan, tanggane tilik karo ngrasani bayi. Lambene ora mirip papane. Niki sing salah satu menyebabkan hidup bertetangga akhirnya cerah bubrah, malah kadang nganti puluhan tahun rata kontakonan. Mulane diperlukan kesadaran. Wong angger bisa jaga salate, berarti bisa jaga lisane. Wong angger lisane mature sae, berarti tandane salate yo dijaga insya Allah. Balik maning mau lagi bahas masalah ilang ora rampung-rampung. Imam Al-Ghazali ngendikaaken pilih ikhlas niku memang amalan sing paling tinggi titele. Sampai-sampai anggen ngendikan Imam Al-Ghazali wa halakan nasu kulluhum ilal ulama. Kabeh menungsa bakale musnah, bakale sirna, bakale binasa kecuali piyayi sing alim, piyayi sing ulama. Sinten ulama? Wong alim sing duwe ilmu. Contone sit niki sing kagungan ilmu piyayi alim niku Pak Haji Masrur, Pak Kiai Haji Irsyadul Ibad, Haji Wardo. Oh nyong kan melu manut panitia sing nulis. Nyes ditulis nang kene iki. Kula kan tanglet mriki tokoh ulama sinten? Ustadz Masrur, Ustadz Wardo, Ustadz Irsyadul Ibad, Ustadz Mu'anas, Ustadz Komar. Niki piyayi-piyayi alim kagungan ilmu. Ustadz Abdul Haris, Ustadz Fatur Rahman, Ustadz Taif. Niki piyayi alim berarti para ulama sing duwe kagungan ilmu.
ning jebule kono aja padha sombong jumawa sing kagungan ilmu. Asih ana lanjutane niku pangandikane Imam Al-Ghazali. Wa halakal ulama kulluhum ilal amilin. Ternyata para ulama pun wong sing alim bakale musnah kecuali wong sing muta'allimin, wong sing ngamal nang ilmune, wong sing iso ngamalaken duwe pelajaran urip. Dados jebule sing alim sing duwe ilmu ya bakale musnah. Ustadz Komar musnah, Ustadz Masrur musnah, Said Nyontek, Kaji Wardo musnah, Ustadz Mu'anas musnah, Ustadz Abdul Haris musnah, Ustadz Mu'anas musnah, Ustadz Fatur Rahman musnah, Ustadz Taif musnah. Mumpuni ora nyong ora musnah, nyong kan ra duwe ngilmu, nyong santri. Kula niki santrine Ustadz Masrur malah mumpuni ora musnah. Wong keterangane mangke niki ternyata yang alim saja musnah, apa maning sing ora duwe ngilmu, hancur keping-keping dadi awu. Keterangane kabeh menungsa bakale musnah kecuali para ulama, bahkan ulama pun bakale musnah kecuali wong-wong sing ngamalaken ilmune. Ning sing iso ngamalaken ilmune pun ora pareng sombong. Wong isih ana lanjutane ngendikane Imam Al-Ghazali, wa halakal mu Said apa ya lali aku. Nembe ngaji wingi karo bojone soale sing alim pun bakale musnah, sampai-sampai sing ngamalaken ilmu ya bakale musnah. Kulluhum ilal mukhlisina, kecuali wong-wong sing pada ikhlas. Sinten wong sing ikhlas? Nggih niku wong sing ikhlas pun kon tetep ngati-ati waspada, soale al mukhlisuna wong-wong sing padha ikhlas ala hadrin adim, kon padha ngati-ati waspada soale Gusti Allah siniteni wong sing ikhlas. Ikhlase temenanan apa ora? Engko dhisit temenan. Soale ikhlas niku ngamal sing paling berat, sampai-sampai ikhlas niku dibagi telu. Halo masih sadar? Ki ngajine serius banget ki. Apa maneh ngangger alise nyus celengkirut ki serius nemen ki Bu. Dicek suarane dingin soalnya nyong kuatir, nyong serius jeneng ra fokus. Ngantuk pancen nikmat, tapi kena ngantukan kebangetan. Gedang kluduk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene niku ngerti sampean. Gedang kluduk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo paham sampean. Bu, wong sing ikhlas niku dibagi telu. Sepisan diwastani ikhlasul awam. Saya ulang, ikhlasul awam. Tulis ngastop buku mboten, beto pulpen mboten, kebiasaan betone nopo HP. Pantesan storine pada ngetik nyong kabeh, storine kebek gambare Mumpuni. Lagi ngaji sama Mumpuni nih guys. Wis ora apa-apa, biasa pancen hari ini wis buku ora pada digawa, gawane HP. Lamun si lamun tekan ngomah disetel maning. Wong lanang bapane Assalamualaikum. Bapane ngastop buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen mboten. Nah ki mulai labuh ki. Ki nyong takon temenanan sepisan maning, bapane ngastop buku mboten? Mboten. Beto pulpen mboten? Beto. Pundi pulpene? Kecakongan. Tekan kene pikirane nyora nyandang. Sing ora gawa buku pulpen ora masalah. Nyong ora nana niatan mulang, niate eling kinelingan. Ngaten nggih Bu? Shallu ala Nabi Muhammad.
Ikhlas niku dibagi telung bagian. Yang pertama ikhlasul awam, ikhlase wong biasa-biasa baik. Ikhlas sing biasa-biasa bae niku sing kepripun ikhlas nanging tingkatan paling ngisor. Ikhlase niku merga wedi, ikhlase merga wedi. Ya Allah, kinyong pengajian ditariki sumbangan wong tumpakane be motore pecek konawe sedako mung 2000 gelange be selengen nganti tekan kelek ali-aline sekeong-keong talunge bedawane nganti tekan wudel masa sedako 2000 kan isin karo wudele akhire sing monepan aweh 2000 dadi aweh 10.000 niki memang ikhlas tapi diwastani ikhlasul awam, ikhlase merga wedi. Contoh maning ana pengajian yang dadi lurah kono ora teka apa ada omongnya masyarakat yang esuk ora dipilih maning ikhlas sih tapi niki diwastani ikhlasul awam, ikhlas merga wedi. Ana sing diwedeni sing akhire njur diaweke nglakoni ning ikhlase merga kepeksa. Niki ikhlas tetap duwe ganjaran tapi disebut ikhlasul awam, ikhlase wong sing biasa-biasa bae tingkat paling rendah. Lah nanjak sing nomor kali pancen ikhlas niku bab paling abot. Sing nomor kali diwastani ikhlasul khos, ikhlase wong istimewa. Kenapa diwastani istimewa? Karena tingkat si nomor kaping kalih mawon menurut kita wong sing biasa-biasa baik wis luar biasa nemen. Geni ku wong sing ikhlasul khos, ikhlase wong istimewa piyambake ngarti bahwa kula nglakoni ikhlas ben kula imane tambah do Gusti Allah. Kula nglakoni ikhlas ben kula tambah perek kali panjenengan. Dadi nggone ikhlas wis ngarep-arep ridho rahmate Gusti jenengan ngaos teng mriki mboten namung kepingin weruh mumpuni nembe babaran niki jenenge wis ikhlase karena Gusti Allah. Jenengan gone rawuh wonten mriki antuke lungguh kawit tau udan-udanan teng mriki ajeg nang kono bae ora pindah-pindah mung golet ridone Gusti Allah niki wis istimewa. Tapi sing paling istimewane maning sing nomor 3 tingkat paling tinggi nggih niku ikhlasul khawasil khos. Istimewa tapi sendhuwure istimewa namanya istimiwir. Saking istimewane kepripe kowe arane wong ikhlasul khawasil khos nggih niku dheweke sadar nyongkie anak merga Gusti Allah ketika wis langka pun ngesuk ya dipundhut ya karena merga Gusti Allah ngesuk nang swarga utawa neraka kabeh mawis tekpasrana karo Gusti Allah niku sing paling abote luar biasa. Karena hari ini kita ngibadah kadang sing arep-arep surga. Kula jenengan sedaya nglakoni salat esike mutan surga bukan merga ridone Gusti Allah. Niki tingkatan sing paling luar biasa yang kita niki wong awam durung nyandang. Nek wis nang tingkatan istimewa luar biasa apa maning nganti ikhlasul khos. Wong sing gone ikhlas mung ngarep-arep ridone Gusti Allah. Nikilah sing lagi kula panjenengan sedaya pelajari bareng-bareng kon dadi menungsa sing iso nglakoni ngamal kanthi golet ridone Gusti Allah nggone sekedap. Oh, niki informasi dari panitia. Oh, niki informasi terbaru. Sampun koordinasi kali panitia yang lain. Oke, niki ya Allah. Kan ngajene nganti jam 6 sore. Ya kur takon broknya. Kodor takon be. Ngene nggih ora ikhlas banget pancen. Niki kula nampi titipan amanah cepitir. Kenapa cepitir? Ki ora kertas utuh beda tak disoek dingin ki cepitir arane, Bu. Dan panitia ora modal banget yakin. Jare bisane ora modal anu wis entek akeh dewek bagiane mumpuni. Jare panitia wingi ana sing adol gelang dingin.
Nggo nanggap mumpuni. Niki wonten titipan amanah dari panitia sekedap kula sampaikan nggih Bu. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Lagi medeni nemen nggih. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah dari seluruh warga RT 07, RW 7 dan warga masyarakat Simadu, khususnya Jamiah Mushola Miftahul Huda. Alhamdulillah. Kami telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah sekitar 2 tahun setengah. Kawit tanggane nyong meteng babaran nganti meteng maning. Pantesan jenengan setitik sok ibrit barang. Ki pada wingi sing tekno nanu bayi sing ibrit. Larane kuwi jan ora karu-karuan. Jarene bojone nyong ya Allah gawene enake ora sepiro tapi larane ora kira-kira. Tak pikir iya ya. Bojone nyong ora ngeden be melu kewalahan ngurusi nyong. Nah seminggu kula ning rumah sakit gene niku ndamel dipacuk induksi ben bayine saged medal. Dados nggone seminggu rasane nggone munyel-munyel ora karo-karuan Pak Basir kene. Ya Allah miki tekan apa? Oh ya, dari tanggaku meteng babaran nganti meteng maning. Dan kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi sedekah jariah keliling untuk kemaslahatan mushola Miftahul Huda, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak gue cuma kebablasan gue maca. Bu jenengan gembol arton apa mboten? Alhamdulillah niki badhe diajak sedekah. Diajak lho ya, ora dipalak, ora ditodong, ora dijaluki, tapi diajak. Tenang, jenengan sedekah, aku ya kudu melu sedekah. Konyo nek ora melu sedekah tersiar kabar jere Mumpuni Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni kan repot. Kotakin pakai pun siap dereng. Anaik mriki Bu, Mbak teng panggung niki sing klambi reng asistene kula. Walaupun mangko asistene nyong sing nyempluna duite tapi kan duite nyong. Ya tak kowe ngerti dengin, ora pada salah paham. Matane silare sile jebai ya Bu ya. Ki nyong babaran nembe seminggu ki. Wis mangkat nang kene bukan karena demi duit. Panitia ora gelem di cancel pengajiane. Nggih niki dimulai dulu dari saya. Sekedap niki asistene kula Mbak, ben jenengan mlakune rapati adoh. Niki asistene Kris nyempluna duwite. Jenengan pada persiapan rogo dompet. Sing ora nggawa dompet utang dingin karo sebelahe. Esuk ketemu disarutangi. Kotakin pakai litune penonton. Ah niki kula paringaken mriki nggih. Estafet nggih Bu nggih. Nyuwun bantuan ini bukan untuk mengganti dana pengajian, tapi mutlak gerewangi musola ben musolane tambah berkah masalah. Ngaten nggih. Derek langkung Bu. Nggih, monggo kotak infake mandap. Ki nyung aja ben nyung aja jengking-jengking iki. Nah kaya kuwi direwangi ki nembe babaran. Monggo katakin pakai muter dalam. Oh Pak Banser make estafet mawon mubeng mangke maju mriki ngaten nggih Bu nggih. Sepindah malih bukan untuk nambah amplop Mumpuni, tapi kotakin pakai nggih bangun kemaslahatan mushola. Si Nabi maca selawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Maulaya sholli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Muhammad
narju min fadlil maula an'im lana bi syifa maulaya Muhammad Umar ibn al-Khattabi Rabbil jannah wa bil adli syahira narju min fadlil maula aslih bihi halana maulaya salli ala habibikal mustafa salli ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba salim ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba wa nilam Muhammad Usman ibn al-Affani kanzal haya wal iman wa mushtakat du'afa narju min fadlil maula iqti hawaijana maulaya salli ala habibikal mustafa salim ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba salim ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba wa nilam Muhammad qirman ali haidara zikrah nabiyil wali wa sayyida syurafa narju min fadlil maula farrij bihi hammana maulaya salli ala habibikal mustafa salim ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba salim ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba sallu ala nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah niki kotak infaknya tesi berjalan. Kotak infaknya tetap lanjut nggih Bu nggih. Sodakoe keliling ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi jenengan anggen bersedekah. Allah pun janji masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu, barang wis tukul pitu setiap tangkai cabange 100 ping pitu sama dengan 700. Tesi ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kanggo wong-wong sing pada senang sedekah. Amin Allahumma. Hari ini jenang sedekah berupa uang. Nanti Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan mboten bentuke duit malih, tapi diwangsulaken teng Gusti Allah kali jenengan bentuke badane sehat, sehate walafiat, putra-putri soleh solehah, keluargane pada ada ibadah, keluargane pada nglakoni salate rajin, keluargane pada semangat maca Quran, usahane lancar, karirnya bagus. Niku ganti saking panjenengan sedekah nggo nolak balan narik rezeki, insyaallah rezeki kang beto manfaat barokah. Allahumma. Masalah bab ikhlas langsung diparingi contoh. Nek ana wong nggone maringi sedekah, maringi sedekah ngucape mumpuni be sedekah kok nyora sedekah. Kuwi namanya ikhlase wong awam. Ngucape maning kinyong sedekah ya Allah, muga-muga keluargane nyong dadi pada aling ibadah, keluargane nyong guyub rukun. Niki adalah
sedekah wong ikhlase istimewa. Tapi sing ngucap maringi 50.000 wis akeh kowe. Mbuh Gusti Allah arep maringi ganjaran sepira ora urusan mau nyong kepingine niate nyong ngertine ki rejeki saking ngarsane Allah. Nyong glontorna pun nang dalane Gusti Allah ki wong sing istimewane sengunggule istimewa apik kabeh napi ganjarane pun masing-masing. Fa insyaallah dinten menika muga-muga kanggo ningkataken iman Islame kula jenengan. Amin Allahumma. Setengah 4 Bu. Nyong kan mau nanjak jam 2 lebih 5 menit lagi wis jam setengah 4 berarti cukup nggih Bu nggih? Dereng. Gue jenenge nyiksa kiai nembe babaran. Niki ngapunten sangat ingkang kathah. Anji bojone kula dinten iki nderek. Bojone kula ngucap nyong tak izin dingin Kang Pondok. Harusnya kalau Sabtu, Ahad, Senin niku jatah derek-derek hikmah teng pondok karena nggih wonten santri, wonten rencang ngaos, wonten bocah derek ngaji. Bojone kula derek ngrewangi ngancani bocah sing padha ngaji. Tapi karena niki nembe seminggu kula babaraken janin sehingga bojone kula ngucap aku tak melu karo tak ndeleng ngene ngaji aja karo ngadeg suwe-suwe. Ki merga bojone nyong ngumpetan dadi nyong iki ngadege mandan suwe. Ki bersyukur jenengan nyong ngadege suwe jagung bebas lagi sholawatan tok iki malah Bu. Iya malah miki takon ibune lagi puasa apa dene ora nginum nembe babaran puasa. Nek takon werna. Wah gunemen pancen musim madu kene. Wong angger nembe babaran nifas oleh rukhsah, oleh keringanan karena ora wajib nglakoni ibadah wajib. Dadi udan maning Bu. Ki alarm berarti tanda ning gone ngaji kudune wis rampungan bragat kayak gue Nini Sartina. Ki Mbak Kayu strawberry wis bali apa durung? Tengok namanya. Pun kondur. Ya. Kayaknya durung weruh payunge. Oh iya bener wis balik. Nang kana pindah. Ya dititipi kan tuku some mau jarene. Niki insyaallah pengajian hari ini kula nyun pangapunten karo panitia karena panitia sempat ketar-ketir. Catahe kula sakjane kula matur bojone kula ngucap, "Dek, nggone ngaji aja nganti esih nifas kok dipaksa ngaten niku." Bojone kula ngucap maning saale nek kelangan bocah pancen ya rasane luar biasa, tapi lebih sakit maning kalau aku kehilangan dirimu sayang begitu. Pengantin anyar wis setengah tahun ya wis ora anyar maning ya Bu ya. Ya pengantin bodol ngarang maning. Mending pengantin bodol ketimbang durung payu rabi. Rabi guys ya lo enake luar biasa jebule bojo gue Bu ya. Luar biasa ra kena diceritakan pancen arane wong rabi gue. Apa? Kena mental ya iyalah sekakmat sampean tukang ceramah dilawan. Ngarane nyong pengantin bodol setengah tahun pengantin bodol lah sampean bodolan pengantin. Si mending bodolan pengantin wis payu ya Bu ya. Daripada sing durung payu. Jebule rasane ngecek iki nyong ya. Salu ala Nabi Muhammad. Inilah kami warga RW 7 khususnya RT 7 yang semangatnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Setunggal RT tapi semangat Masya Allah. Kami harap tidak hanya di daerah Simadu, warga masyarakat Lintune saged nyoto keguyup rukunane warga RT 07 khususnya Jamiah Musalam Miftahul Huda. Mudah-mudahan kita yang hadir temriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur manfaat barokah, paringi dzurriyyah sholih sholihah, masyarakat sing ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma.
Kula sampun kondur ampun jengkarumin doa diimami kalian Pak Ustadz sumangga saya kembalikan kepada Muqassim Laukot pembawa acara sumangga. Saking kaula matur mbanu sanget para masyayikh, para kiai ingkang derek hadir, amberkahi pengawasan dinten menika, panitia, warga RT 7 dan panjenengan sedaya. 1 menit nawan sekedap nggih Bu nggih. Kita mengaminkan pengkan pun imami kalian Bapak Ustadz sumangga. Sedaya lapat ngaki papunten usikum wa nafsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.